Sugeng Kinjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Rebo Kliwon 13 Mei 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer sumengkanipun Gusti, sumengkanipun Gusti. Para adiyuswa, pepisahan numusaken raos sedih. Nalika pepisahan awit katilar sedo tamtu numusaken duh kita rumaos kecalan lan tanpa daya. Malah kepara wonten ingkang ngendika dene pepisahan ingkang dipun tangisi nanging pepanggihan ingkang dipun getuni. Bab punika limrah nanging benten kalian pawartos Injil ing dinten punika. Pepisahanipun Gusti Yesus kalian para sekabat numusaken kabingahan dadi kasisahan. Gusti Yesus malah kepara berkahi para sekabat nalika sumengka. Salajengipun para sekabat sami mulyakaken asmanipun Gusti ing pedalaman suci. Para rasul setunggal ayat 9 ngendika, sause ngendika mengkono panjenengane nuli sinengkakake sineksen dening para rasul banjur wis ora ketingal amarga kaaling-alingan nego. Sumengkanipun Gusti Yesus minangka kondur ing swarga ing dalemipun Sang Rama. Kanthi sumengkanipun Gusti Yesus lampahing para sekabat sangsaya cetha. Para sekabat kaparingan ayahan amrih martosaken sih rahmatipun Gusti dhateng manungsa. Srana berkahi para sekabatipun, Gusti Yesus mitadosaken ayahan punika dhateng para sekabat. Milanipun sami wangsul ing kitha Yerusalem kanthi suka bingah lan mawartosaken kabingahan dhateng sesami. Minangka paseksi ingkang kiyat lan tanggon kangge jagat. Yerusalem minangka kitha pacawisan lan ing ngriki para sekabat nyawisaken diri ayahan kerasulanipun. Yerusalem kitha kawilujenganipun Gusti. Ing ngriki Gusti nindakaken ayahan kawilujengan lumantar gesang sedo lan wungunipun Gusti Yesus. Para adiyuswa, lumantar sumengkanipun Gusti Yesus kita kabrek nggadahi pengajeng-ajeng sinarengan ing Gusti Yesus. Kados dene para sekabat kaangkau kita manggihi raos wantun lan kegiatan mawartosaken kabar kabingahan dhateng sesami. Sumengkanipun Gusti ing kamulyanipun minangka wiwitaning gesangipun gereja. Gereja kedah siap nerasaken ayahanipun Gusti Yesus minangka paseksi wiwit saking Yerusalem tumuju ing poncoting jagat. Sugeng mengeti sumengkanipun Gusti Yesus. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika kawula mengeti sumengkanipun paduka ing swarga. Lumantar sumengkanipun paduka ing swarga, paduka maringi ayahan dhateng kawula sedaya ing pundiya papan. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang berkahi. Mirunggan kalau pasrahaken lare astama kusala wayah buyutipun Ibu Sukarjo GKJ Plengkung ingkang sampun nampeni operasi lan sakmangke sampun sadar ananging wonten perkawis tinamtu. Kawula pitados paduka ugi badhe maringi kegiatan panglipuran malah kepara paduka enggal nyarasaken astama kusala punika. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Kaeksi wilayah sekawan GKJ Magelang ingkang sampun miwiti kemoterapi, paduka kemawon ingkang paring kegiatan kekendelan matema lumantar kemoterapi menika Ibu Kaeksi enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula ugi masrahaken Ibu Eka garwanipun Bapak Pendeta Daniel ing GKJ Ngablak ingkang badhe nglampahi operasi sesar ing dinten punika. Monggo Gusti paduka berkahi matemah Ibu Eka dalasan bayinipun manggihi
kawilujengan inggih awit saking peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken Eyang Eunice Pujianti, ibu saking Bapak Indar Debarim, ingkang wedal sakmangke nembe nandang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang tansah paring kegiatan, paduka ingkang ugi enggal maringi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Ratnaningsih inggih kaji ungaran ingkang nembe nandang sakit. Mekaten ugi kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso inggih kaji Banyumanik. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Wardoyo Kaji Pugeran ingkang wedal sakmangke nembe nandang gerah. Kawula ugi masrahaken Bapak Wiharto Semah saking Diaken Purwanti SA GKJ Magelang wilayah Sekawan, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sragen ingkang wedal sakmangke nembe nandang sakit. Ibu Sumartini lan Ananda Gisele, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandang sakit. Kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro, Pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Ibu Rianto, Bapak Suparmin, Ibu Agnes Levi Rosa, Ibu Sutrisno, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Bintarsi, lan Ibu Sudiono. Mekaten ugi kalau pasrahaken Ibu Wahyu, Ibu Heni, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Kawula ugi masrahaken Ibu Danu Sutardi GKJ Wedi, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandang sakit. Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono, sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Bapak Tri Nugroho, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto, sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo, sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem, lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kalau pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, lan Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur,
Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat, kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban, kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo, kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem lan Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Gusti Allah kita sami